kowe kendien nanti bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Karena sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Ini negeri namanya Jeli. Kalau agami nama Islam, agami Islam sudahlah terang, asal dawe dari pangeran. Yo pangkoco ngaweruwono, rukun Islam yo iku limo. Syahadat loro rukun kesiji, iso sira kelawan haji. Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang, asal dawe dari pangeran. Yo pro konco ngaweruwono, rukun Islam yo iku limo. Syahadat loro rukun kesiji, iso sira kelawan haji. Kabeh pindho ning lakoni salat, kaping telu ning bayar zakat, ping poso ulang Ramadan, ping 5 haji lamun kuwasa. Setunggal pengumuman ingkang kicalan remote sepeda motor Honda, sepindah malih ingkang kicalan remote sepeda motor Honda mangke saged manggihi kawula teng panggung, matur suwun.
salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atataba fil bilahi sholatan taimatan bidawami mulkilahi. Sobar mugi pikanto dawuhe kang maha mulya arep sambar arwana sapa-sapa kata-kata yang wangkira kang kuwasa. Jawi kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran. Tongkoco awruno rukun Islam yo iku lima sahadat loro rukun kesiji iso sira kelawan haji. Kaping pindho ning lakoni salat, kaping kalune bayar zakat, ping poso wulan Ramadan, ping 5 haji lamun puasa. Mas yo ning alun-alun iupe ning kulon omah ayune durung kampiyon ubrahake wong omah-omah. Mas yo kulon yo kali tengah-tengah ana uwote wetan kemati kulon kemati ditimbang-timbang padha abote. Putung-putung sebab bisa amat reake yen kelingan atine
bingung sapa bisa amatreake. Agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Ayo prakanca ngawruhana rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindho ning lakoni salat, kaping telu ne bayar zakat, ping 4 poso wulan Ramadan, ping 5 haji lamun puasa. Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat, pecah kula mugi Allah paring iman, salam beri sekarat lan terus ngerti, nuli pendem ing kuburan takoni aranipun takon mungkar lan nakir, lamun wong oleh meninggang dikir, lamun wong bisa jawab kang sampurna, monggo nuli mapala bagosiku teko lan bagusi mungkuli para kiai, kuburane dina ditekani, ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Prakanca ngawruhana rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindho ning lakoni salat, kaping telu ning bayar zakat, ping 4 wulan Ramadan, ping 5